Halo, kita sesambungan karo sampean sistem guru markets. Ayo miwiti kanthi ringkesan informasi babagan perusahaan. Ayo sinau saben parameter kanthi luwih rinci ing ngisor iki. Yen sampean pengin, sampean bisa sijine mandeg. Sampean bisa nyinaoni kabeh indikator organisasi kasebut kanthi teliti. Saiki ayo deleng indikator kinerja perusahaan saiki. BlackRock Inc ticker BLE. Review adhedhasar data wiwit 19 Juni 2025. Déning klasifikasi guru markets organisasi BlackRock Inc kalebu subkategori. General Asset Management, 29 organisasi njupuk bagian ing asesmen, kang cukup wakil. Asil kanggo perusahaan ing pitakonan, 0,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 2 terms. Yen katon banget jembar, ing framework saka pasar US ing umum. Elingo yen asil rata-rata kanggo kabeh pasar saham AS minangka 1,8 poin. Marang skor 0,5 kanggo perusahaan BlackRock Inc. Bandingake dinamika rega saham perusahaan BlackRock Inc. lan saham subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi enggo bareng BlackRock Inc nuduhake dinamika 27,3%. Marang dinamika rega kanggo subkategori 30%. Kapitalisasi pasar organisasi BlackRock Inc gunggungipun 151,75 miliar dolar. Kanthi kapitalisasi subkategori 347 US dolar miliar. Regane buku perusahaan kira-kira 48 US dolar 2 sen miliar. Kanthi kapitalisasi neraca 172 US dolar miliar, subkategori kasebut 172 US dolar miliar. Bandingaken enggo bareng saka pasar lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani BlackRock Inc ing subkategori nalika netepake regane pasar 43,787%. Kapitalisasi buku punika 27,917%. Evaluasi pangsa pasar perusahaan lan nilai buku ing subkategori ala -1 poin. Perusahaan ing analisis duwe utang 14.404 US dolar miliar. Ayahan finansial kanggo nilai buku makili 30% saka usaha. Rating utang perusahaan, apik, 1 titik. Rasio rega kanggo earnings perusahaan punika 24,1. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 16,4. Evaluasi rega saham perusahaan kanggo rasio bati dibandingake karo organisasi ing subkategori, ala -1 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana 6.306 US dolar mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo 12 sasi sabanjur kira-kira, sakwentara 7.904 US dolar yuta. Evaluasi indikator keuntungan masa depan sing digambarake dibandingake karo subkategori, apik, 0,5 poin. Nilai perusahaan kanggo rasio revenue punika 7,1. Rata-rata ing subkategori punika 2,6. Evaluasi nilai pasar saham perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, ala -1 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 21.390 US dolar mayuta-yuta. Revenue nerusake kanggo sabanjur 12 sasi wis provisionali kira-kira ing 25.710 US dolar mayuta-yuta. Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik, 0,5 poin. Marginality punika 29,5%, karo rata-rata kanggo subkategori 16,1%. Asesmen untung dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori, apik, 0,5 terms. Bagian perusahaan ing subkategori dening nomor personel punika 10,688%.
Iki 310% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan punika $7.192.000. Nalika ing subkategori ana $1.756.000. Taksiran jumlah ibu kutha pasar saben pegawai ing comparison karo pratandha perusahaan ing subkategori passable nol terms. Volume bati saben karyawan $298,900. Rata-rata kanggo subkategori punika $107,03. Evaluasi bati saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Dodolan perusahaan saben karyawan $1.014.000. Subkategori $667.000. Evaluasi revenue saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Ana 1,2% saham for sale dibandingake rata-rata 2% kanggo subkategori. Indikator Resi 14 nuduhake tingkat 53% kanggo perusahaan BlackRock Inc. Ing subkategori, tingkat iki 57%. Rega saham nyoto perusahaan iku watara $980. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan udakara $1.05. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kang kasedhiya kanggo sampeyan, link kanggo iku ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan digawe mangsa iki, dening informasi lan sistem referensi, Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinned. Minangka asil saka regane sekuritase BlackRock Inc. Sistem informasi lan referensi penilaian Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Ojo mbukak pesenan, amarga video kasebut minangka ringkesan. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan kanggo nggunakake sistem bantuan saka Guru Markets.